Kademen. Tingkai Melayu. Duh. Kademen. Mas, asine pateni, Mas. Kademen tili-tili. Aduh, dicilekke wae. Aduh. Tingkai Melayu. Siapa ini? Siapa ini? Wong edan. Kowe pangling karo aku apa kawan? Niki kados anu to. Putrane Ndara jangan nongko niku to wis. Rama Janaka. Sampeyan Ndara Wisanggeni. Ya aku momonganmu Bambang Wisanggeni. Walah, teko ya ora ngomong-ngomong. Teko ya ngomong-ngomong, seneng atiku. Ana toke teko iki. Sampeyan mau nyawer mboten? Nyawer sopo? Nyawer kali Ani. Wong edan. Wong bos campur sari kok pelit men. Wong edan. Ana apa para kawan? Lah kok bingung atimu? Tenang. Santai bro. Aku ada ketemu karo piyai siji, ketemu karo malaikat aman awakku. Iyo Petro onopo, niki ngeten nggih. Kula ajeng sejarah, kula ajeng cerita. Kula niku bingung kok, Den. Bingung kok napa Petro? Pak sampean gedhe niku pripun? Pakde sampean sapa? Alah ndur Werkudara. Ngono kok lali. Wong Werkudara ngopo? Alah. Anu Pak Demu Ndara Werkudara ngajeng miloro kula. Kula aja dibeta wonten negari Ngastina. Arep dikapake. Ah kula niku ajeng nggih tumbal niku, Den. Kudune kok ya gelem. Gelem pripun? Wong kuwi anak cilik kok gelem. Nek kowe mati malah aku melu seneng. Lah senengipun ora bakal doyak-oyak kredit karo mendring. Contoloyo buka cekine wong. Nggih kula nyuwun sabiyantu panjenengan nggih, Den. Kula nyuwun pengayomanipun Ndara Wisanggeni. Iya Petruk. Aku ngerti sakabehing lelakonmu, kabeh lelakon kuwi mujudake pendadaran, mujudake pacoban, nanging kudu sing tetek pono kawan. Yen kowe kuat nampa pacoban iki, besok bakal nampa kanugrahan lan sarta nampa kamulyan. Iki kanggo nameng marang sira pono kawan Petruk, nyelametke marang Petruk. Yo, aku ngerti Werkudara bakal mboyong kowe negara Ngastina. Nggih, Den. Aku kula nyuwun sabiyantun jenengan nggih, Den. Yo, bakal tak tulungi pono kawan. Nggonmu lunga saka padukuan Klampis Irengi mau, kowe nggawa barang apa? Dun. Kowe nggawa barang apa? Ora nggawa apa-apa iki. Kowe nggawa gawan apa? Mboten beto napa-napa, gawan ya ora nggawa, pengendang ya ora nggawa, aku ijen kendel. Lho sing tak karepe kowe duwe kekuatan apa, duwe pusaka apa? Oh, niku to.
kula nggih ing beto gaman. Gaman sing kula pundi-pundi. Nah, niki le. Iki jenenge Kiai Alu. Iki wujute gaman. Nggih. Jenenge sapa? Iki Kiai Glegek. Wah, anggure tengah wengi. Tiwi krama budi ya. Kaya ndeke sing ngendang. Nan, waduh. Anggure tengah wengi nggih kocak potak cekel ngene iki, dhewe terus mulet ngeten iki. Wong edan gilani. Kula niku ditinggal kali gaman niki padha karo kelangan sapu kawat sandang pangan kula ical kok. Lho gara-gara tuku omah, tuku mobil gara-gara niki lho sandang pangan niki lho pusaka niki lho. Niki pun ngetokke napa-napa. Kula niki gara-gara seneng kali penyanyi nggih gara-gara niki. Wong edan. Mula ane ndelok iki ketok melorok mripate. Wis ra duwe jab jare kabarat anu arek itu wong kene. Sopo? Tanggane Mas Joko. Pripun, Den? Iya ya, Petro. Kuwi dina iki bakal tak slametke. Kangge cara napa? Aku bakal mundut ngampil gamanmu. Oh, nyilih gaman iki to. Iya ya, Petro. Ning ampun didol nggih. Ora. Nggih, nggih. Iya, mundur sawetara. Mengko to, Kiai Alu. Kowe dina iki tak puja dadi Petro. Lah kok enten fotokopi kula to iki? Piyuh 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 piyuh. Kowe iki sapa? Aku Petruk cilik. Aku ya kalebu anak buahmu. Lululululul. Pripun, Den? Aja semelang ponokawan, iki kanggo nyelametke marang ponokawan Petruk. Bakal nyelametke uripmu. Lah carane pripun? Dina iki kowe melu aku Petruk, kowe tak dandani ponokawan. Lori dandasi nopo Den? Petro, kowe aja kaget Petro. Dina iki kowe tak dandani cara ratu. Loh. Aku ki dadi ratu. Iya, ono kawan. Lho. Wah. Nganggo makutha. Wah, nganggo proba. Wah, iki apike dadekke rombongan kuda kepang iki apike. Terus kiprah. Iya ya, para kawan. Lah pripun kok dadekke ratu niku pripun? Petro kanthi cara iki bakal nyelametke marang sira Petro mlembo warna sipating ratu. Iki ana negara Suwung sing jenenge negara Nglodi Sengara. Ana prajurit nanging tanpa ratu. Mula Petruk, kowe dina iki nyaketana negara Nglodi Sengara dadi ratu ana negara Nglodi Sengara. Wah, ngimpi apa iki?
Wah, dadi ratu tanpa pilihan iki. Wis tanpa nganggo tim sukses. Tanpa golek masa. Tiwas-tiwas nganggo tim sukses, saiki tim sukses ora jujur saiki. Wis duwite mesti tampani gaweane ora dinyangi. Saiki golek wong jujur angel menora kono ora kene padha wae. Tanpa tim sukses rapopo, aku akan kedengke tim sukses khususon Mbak Minah. Wong edan, kulo dadi ratu wong negari kulo Jisengoro. Iya iya para kawan. Jeneng kulo Prabu Petruk. Aja. Yen kuwi jeneng Prabu Petruk mengko ndak diguyu bocah cilik-cilik. Ah jeneng kulo golek jeneng dhewe. Oh iya. Aku arek golek jeneng. Jagat nyekselono jejuluku Prabu Kuda Pariwana. Sapa? Prabu Kuda Pariwana. Kuda menika jaran, pari pangan, wana ki alas. Nadyanto aku ki ratu ning klambrangan turut ngalas golek pangan. Kuwi jenenge ratu celutak. Yo ben celutak. Aku ratu persojo. Aku dadi ratu ora seneng korupsi aku. Ora seneng nyatuti punggawa, ratu jujur aku. Iya, karepmu pono kawan. Kowe jejuluk Prabu Ngloji Sengoro. Kuda Pariwana. Yo, Prabu Kuda Pariwana. Wis jekono negara Ngloji Sengoro. Ndara, aku njaluk pangestu, Ndara. Petruk cilik. Enten apa, Bos? Kowe kudu mbantu karo tokemu. Katemben wae Petruk gedhe tak dandani ratu. Ngejeki negara Ngloji Sengoro jejuluk Prabu Kuda Pariwana. Keparingipun, Ndara. Kowe kudu manut karo aku, reh perintahku kowe kudu manut. Kersanipun, lah. Iki mengko Wawer Kudara bakal teko kene. Sakmangsa Wawer Kudara bakal boyong Petruk ana negara Ngastina, kowe kudu gelem. Oh nggih, kula manut saja kok. Kula puran-purun mawon. Gogok ana mburiku, kae Wawer Kudara. Kaya pepunden kutunggul pamenang Wawer Kudara iki. Iya, bisa ngeni. Aku wak muncul di pati. Ana apa wak? Bisa ngeni. Kowe ngerti buronku apa ora? Kene ora ana kidang menjangan. Dudu sipating kidang menjangan ning ponokawan Petruk. Lho. Kowe goleki ponokan Petruk? Iya wis anggeni. Kowe ngerti apa ora? Aku ngerti. Endi bocahe? Lah iki apa? Ponokan Petruk. Wah, Petruk. Mbebingung ati. Wis anggeni, Petruk tak jaluk. Arep dienggo apa? Bakal tak boyong ning negara Ngastina. Lah kira-kira Petruk gelem apa ora? Iki mau ora gelem. Nganti tak oyak-oyak tekan ngendi-endi. Mula bisa ngene aku njaluk tulung dina iki Petruk pasrahno marang aku. Oh iya, Wak. Yen tenane mengkono tunggonan sawetara. Petruk, kula Bos. Kuwe tak titipke karo Wawer Kudara bakal disuwanke ana negara Ngastina. Gelem ya, Petruk? Oh nggih, purun kula. Lho, mireng dhewe apa ora?
Mau ora gelem saiki gelem. Lah mau tak pikir kok saiki tak pikir. Melu sampean iku warek weteng kula kok, Den. Seneng kula nek melu ndara Werkudara niku nek lelungan adoh ki nek ana gambar sendok porok mandek mesti mangan. Nek beda karo ndara Wisanggeni, nadyan to bos ana gambar sendok porok bose terus turu. Wong edan. Kowe gelem Petro? Tak dereke kan. Wah Werkudara. Nggih, kula purun. Lho, kowe Petro gelem? Iya, kowe gelem Petro melu aku. Nggih, kula purun. Kowe gelem tak boyo negara Ngastina? Nggih, kula purun. Kapan siap? Oke. Ayo melu aku tak sowanke Kakang Duryudana. Ning ngene niku kula nyuwun bebono. Seranane apa? Jaluk gendong. Rasudi gendong diapurmu rata wadus ambune abek. Ya ben wong aku nek adus malah mumet kok. Apa nek ngadepi Wulan Suro iki. Ana kancane karo Mas Joko Plembang aku rambutku dawa gara-gara aku radus. Bareng rambutku dawa iki penyanyi sinden nyedaki aku. Wong edan. Purun mboten kula nyuwun gendong. Iya, yen kowe njaluk gendong tak gendong. Ning kowe kudu sowan Gara Ngastina. Nggih, kula disowanke ten pundi-pundi kula purun. Ayo melu aku tak gendong Petruk. Langeneng kalanggian aglar pandai muncar sang saya dalu rasa lintang gumedhap didi sonyo tengah wengi lumrang gandaning puspita karang yaning bodyaniro
Oong Sang Dwijar Hambrengeng Lir swaraning madu pranta mangungkung salireng kembang ing bocah bajang Uruh ing mangsa madya ratri rinaras jati ning kondhe kundhup kesedap kadya kedheping kenyoti nali krama tan karana karan rontoran panjereng siti tidem permanem pranawing trilaka taman candra kinara endah angalila pinar bawaning surya ratri dere wonten sampeting kondha amung endahing swasana dasare mangsa katiga tarangga nabya ring tawang saya wengi saya angalila jebule mangke wayahe gara-gara dedep sidem dedep sidem pra wajine gara-gara kirang langkung jam kalih gara-gara sumundel yang antariksa idodor-idodari podo wayang hawa boyongan sireping gara-gara rakaya jumundel yang repat polo kawan kelurah nolo garing mewah bagong gegojekan waling margo catur madek wonten leladan tirto kencanan
Lidik wali jambul segak golong mambu endon kancaning kurang siji keretenan dasar dengati sing sayo sing rukun Tawa-tawa pun Ibu Sasmiati. Ibu Sas HP. Hanying kelaki sapi. Selendang biru. Selendang biru. Si Budi. Selendang biru. Selendang biru. Kurang cetok. Selendang biru. Selendang biru. Kuk kuk kuk. Selendang. Selendang biru. Among. Hati Nora Nora tekan batin setiamu Ciro lumuri bareng selin la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah rumangsaku Presiden ora penyanyi anggere yahene iki wis ana sing slonjor.
ana sing mekungkung. Apa meneh? Pakde dugel kuwi ana malah kancane malah ngatang-ngatang. Tomeng belumah ora kok ngatang-ngatang. Oh, belumah. Nek belumah kuwi sing tak pedeni dileboni orang-orang. Ya wayahe jauh belumah. Wah, bacok. Enggak. Tetekono tetepono janjimu srendang biru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ki Petru iki sawetara minggat sing muncul gareng, gareng dobel. Begiki lakone garing dobel, celiwik dobel loro. Petruk ya dobel. Petruk ya dobel. Ning bayarane ra ngerti. Bayarane ya tetep siji. Wah, matur sembah nuwun. Ngaturaken dunge panuwun tanpa pami. Wanci wekdal menika kula sak kanca nderek ngregengaken swasana. Wonten dalemipun pepundhen kula panjenenganipun Bapa Jaman dalah Ibu Wahyuni. Wah. Larase gegamelane ya sawetara ya rada penak ra penak ya dianggep kepenak. Nyatane ya gamelan komplit. Wis mas. Rawitan ya komplit. Iki disembah dari tenan Pak Jaman duwe gawe iki. Iki krawitane tak oplos saka Jambi ya ana, saka Betung ya ana, saka Kota Palembang ya ana. Aku nggawa perangan saka Jambi. Aku nggawa wong papat. Wah, Pak Ditarno wah seneng banget Mas Yono nggawa kon Jambi krawitan wong papat bakoh. Orang ngerti ya sing tak gawa dudu yoga, sing tak gawa peniti gamelan. Patine yoyo kangkang. Diwas Pak Desugi. Klak anu penitiku dikliwati ora diwenehi rokok. Ya tak usulke yo rombongan kok. Peh ora nganggo blangkon karo beskap. Nggih, matur nuwun menika mujudaken kerukunaning para kadang seni. Manunggal laras ya laras manunggal jenenge krawitan jeneng krawitan kuwi diwolak-walik ya kepenak manunggal laras ya laras manunggal kaya to krawitan puspita laras ya laras puspita ya kepenak nunggal rasa ya rasa nunggal kuwi ya kepenak ning ya ana lho gara-gara ono MC diantem karo bose campur sari. Inggih menika. Nah, kudune iki paguyupan campur sari anugerah. Menika gerah anu paguyupan. Wah, paguyupan gerah anu. Wah, bose ngoleki MC ngantemi basing wae. Tong ra dibacok. Nggih, matur nuwun. Mugi-mugi panjenengan Pak Jaman sak pengkerok saking mriki adohna gudha rencana cinakna kanugrahan kang agung, murah rejeki, murah sandang pakan bisa sumulur aulahuma. Amin. Ya rabbal alamin. Kabeh para kadang pamirsa sak pengkerok saking mriki pinaringan panjang yuswa lancar sandang panganipun mugi saketa langgeng anggenipun pados upo jiwa. Utamanipun pepundhen kula ngasta bakul mugi-mugi tuku murah adol larang. Nggih, matur nuwun. Ki gandeng krawitane seh komplit. Seh ana pamundhut sore iki mau diaturke. Sadurunge yar njaluk tulung karo Pak De Dugel, ya gareng kuadrat ngono wae. Gong, rene gong. Oke. Sik. Sadurunge ngaturke lagon pundutan wayang iku kudu nganggo tuntunan. Iya. Aja grudak-gruduk.
wayang iku kudu nganggo reaksi. Ya kudu ngono, heh. Oh, mulo nek ndelok wayang kuwi sing didelok critane wayang. Mula wayang iki tuntunan gambarake uripe manungsa, tumindak apik, tumindak ala. Nggih napa nggih? Amarga ala tanpa rupa wayang kuwi tinggalane Kanjeng Sunan Kalijaga kuwi wani nyebarke agama Islam kanthi gelar wayang kulit. Mula dijenengke ringgit, ringgit anggitane Kanjeng Sunan Giri. Sapa sing gelem nanggep wayang bakal entuk sawape Kanjeng Sunan Kalijaga. Sok yen mati bakal munggah suwarga. Amin Allahumma. Allahumma amin. Aja dikira nanggep wayang hukume haram iki ora ana dalile. Mula yen ora percaya ayo nyoba do nanggap wayang. Ayo padune promosi kok. Masuk. Ki Bagong cedak masjid. Kancaku pengrawit padha sembahyang kabeh lima. Wah, jan. Pak Ditarno sembahyang isak tak injen ning kamar ki. Kudune marep ulun, dhek marep ngidul nekat ora krasa. Kaya marep ngetan. Aku madep-madep ku ngetan kok. Wong sembene ora ana sing bener. Kejaba Pak Ditarno. Ayo, dalah Pak Ditarno metu saka kamar iki arep ngelokke aku ora wani kok. Salah kiblat. Ning bareng aku wis rampung syukur sembayang nyun sewu Mas Yono kiblatipun salah. Mboten napa-napa, Pak. Wong Tuhan iki maha tahu kok. Ayo ora apa-apa ya, Gong. Wah. Iki pesindene karo penyanyine dan ketok metuduk. Ngono iki kaya barang ra kanggo. Nek cara nggonku kaya ngadol pas, Pak anu kaya ngadol kacang nang pasar aso dua. Aya. Lagune apa? Ora sak rakitang sak kemprangan jineman ular kambang. Iya. Aku iki nek gareng ngene nek ra ngetokke ular kambang gerah wuyang. Ya padha. Aku iki Bagong iki nek urung metu ingon rung wis. Lambemu. Suwun berkahe sapa? Anu, aku arep nyoba karo ya sing anu Mbak Ani. Apa iso? Iso ae dheke apa-apa iso serba bisa kok. Bareng tak kon ular kambang iki, wis aku pilih tak pilih dhisik. Aya. Angga Mbak Minah. Ya. Neng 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 nong nong nong. Sitrane. Mangga Pak Digiran. Ular kambang rasa dibonangi Pak D. Anca silang dasareng ana sayo sing rokon lali marakakan negarane selangkit celang kinclang kewayane mau biar urap mencorong ketar jayane ya mas.
loh sing sayo sing rukun pipa papi papo yo saiki presiden karo penyanyi kabeh pipa papi papo yo jiro lu yo Eh, paitan papi papo kok rapal. Pipa papi papo. Ya. Pipa papi papo. Eh, rasa bambu ku dak dileboni laler. Ayo. Pipa papo. Papu. Ya. Pipa papa. Ayah. Presiden nggak orang ngerti di dalam proyek manut. Wis presiden taat karo bos. Nek dituruti nggak dipotong. Nek dituruti sesuk ora dijak meneh. Wah, dijak meneh. Presiden paling murah. Wah, rasa ado-ado. Kene cukup ana. Ayah maturun wadah ki mbak kas mbak Kasmiati ya mbak Tasmiati nanana marcang kera apa ki bau marnopi oh gitu lalo penak temenanan reng ki sing ngasta gender ya pebundenku ki jawane saka trucuk sapa Pak Dejas Wadi Mbak Jarwati nggih Mbak Jaswar mara ya jarang ketemu ya sok lalen kok mulo anggere sering ketemu wah ingat dalam hati kenderane kepenak banyu mili wah cengkoke waduh hebat tenan iya iki gender alami ngono kuwi jokoe ra iso iki lah iya wingi ketemu karo aku kok sapa Mas Joko Plembang kuwi weh Pak Yono saploke aku ning Plembang iso gender ngiwa aku ah nek jenenge ngiwa pinter nek gender ngiwa ora iso nek ngiwa sering ah malah ngaku jaman ning Jambi bocah iki cilik saiki kok lemu taun ning Jambi nek aku ya gumen kok reng kontrakan akeh oleh Pak Purwadi iki bedenge akeh ngontrak kok cedak pucuk lho mulo terak rasane mlayu ning Jambi yang paling bang
rumangsa iku saiki pucuk ditutup kok. Wah, bar ning Plembang mlayu ning Pekanbaru ya nyedaki teleju. Gon kaya ngono apal. Mlayu ning Solo ning ngendi? Silir. Rumangsa iku. Gambangane kepenak. Mbah Giran, Mbah Nyumili, wah gambangan udah cengkoknya tekan musuh, nanti tekan gedeng. Ya cengkok apik, cengkok bayo lalinan ini ngono kuwi. Ah ya penak. Bajul kesupen, musuh sumur kuwi daerahe. Kuwi tanggane Pak Denarto. Ah. Jemowo. Jemowo, kuwi ya cedak karo gone Mas Barno. Iya. Cedak gone Sarno. Nah. Cedak karo gone Pak Marmo. Iya. Apal, apal kok. Wah, nek Pak Diparno iki Klaten sing diapali Mbah Ben. Kuwi tunggale Mas Joko kuwi. Aya. Iki arek suran ya, Gong. Heeh, iki rencananan wayangan suran ning cilik-cilikan. Iya. Aku mah ditekoki, "Pira Mas kira-kira?" "Wis kono, Pak Dik." Aku diwenehi okeh ya alhamdulillah, diweki sithik ya merengut. Ora. Ya karo silaturahmi golek kekancan nyambung sedulur. Heeh, ya padha-padha saka Jawa, Klaten, Jemowo, Karang Nongko, Jatinom. Iya. Yo, ngaturi lagu. Nah, lagu ni apa? Ini saya ada pamundut. Jual jawil dari Bapak Wagio. Ini bosnya Bakso Wonogiri. Iya. Pripun Mbak Minah, apa boten jual jawil? Yuk. Oh, walang kekek. Nah. Yuk. Duit. Yuk, Reng, ngajak Reng. Ayo, Bu. Sospet itu. Eh? Monggo ingkang badhe minggah panggung sesarengan kalian aja ngene ya Mas karo wong wedok tinggal kok ya kok ya kok ya tanah mati Pak Jumaren, naik ke panggung. Ayo.